Tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Abang biru lampune Kok kuwi, Mas? Padha kok kaya bojo loro ya. Kok balik kuwi to, Mas? Lah, kowe bolak-balik. Kowe iki lho nak omong otot-otot ora tau survei. Ora survei piye? Mulane to wong iki sing gaul. Gaul piye? Sapa karaoke lho ngono. Lah, nyapa urusane karaoke Lah, kuwi? jajalan kowe ben terbukti omonganmu keliru. Nek tuwa kuwi mesti payu larang nek. Alah, sing karaoke kuwi tuwa ya gur 50 kok. Sing enom ya 300. Lah, oh, apa glajang wis gah wis. Ora. Gak. Biyen aku saiki arang-arang. Tapi jek. Minggir, minggir, cak, minggir. Cak Selindro, Cak Komet. Yeah. La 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 la. Wah. La la la. Yo yo we. We we we. Yo yo. A a a a. Wah, elok nganggo banget nggih. Leres ngaturaken sugeng dalu, Mbak Cangik, Mbak Limbu. Inggih, wilujeng dalu. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dos pundi pawartos panjenengan ing dalu punika silaturahmi wonten laladan mriki? Nggih, sehat walafiat, mboten wonten alang setunggal menapa. Lah, rak kados ngaten ingkang wigati rak sing penting niku njagi kesehatan. Nggih. Amargi cuacane menika mboten sok napa niki, sok panas, sok udan ngaten lho, Mbak Cangik. Nggih. Saya-saya saged silaturahmi ing dalu punika wonten dalemipun panjenenganipun Pak Tukirin kalian Ibu Sri Purnami. Nggih. Alhamdulillah, piyai kok sembodone mboten kantenan lho. Sembodo, Mas. Lagek teko apa-apa ditokne kabeh niki wau. Piyayi blakter kok, Mas. Nggih. Nggih. Panjenengan sampun dipun paringi utawi diaturi oleh-oleh saking Pak Tukirin mboten? Sampun. Napa wujudipun? Inggih menika. Lah, niki jarit niki. Nah, cobi. Kula malah pun diparingi udeng kados ngeten niki jarik Mas pun. Mas Bambang, Mas Tris. Mas Tris niku. Piyu piyu. Daharan apa diparingne enten unjukan kopi. Diparingke. Wah, kopine, Pak, pahite ndak umum. Lah ya ben anu ben ora keterak gula. Leres, piyantune pirsa ndi sing sehat, ndi sing ora dibedak-bedake. Kersanipun mergo sok seniman iki melek bengi rak ngoten to, Mbak Jani? Lah, Nek ya alhamdulillah silaturahmi ing dalu punika luar biasa. Luar biasa. Kowe melok omong apa ora kowe iki? Gak, engko kowe aku. Lho, kongko piye to? Kowe lah omong kemajon kok set wis kabeh diweni iki tuku nyok. Lho. Iki le maring. maringi Mas Bambang lho. Mas Bambang maringi aku lah, kowe tuku karo aku ngono. Kok iso? Oh, alah tiba kowe mbok blantik to kowe iki. Iso no. Piye to Oh, iki. tanggapan arang-arang e. Engko dipotong iki. Kacau nek iki. Kok kacau piye? Wong ki mbok seneng penggalemu atimu bengi iki kahanane sing meriahe kaya ngene, Mas Bambang. Wis ora usah diomong, anggere teko kene iki mesti seneng tanggapan kok. Nah, Wis positif wong iki omong mbok sing apa eneke ngono lho. Nah. Matur nuwun sing pisanan kagem Pak Alek. Pak Alek. Iya. Ah. Nek gak karo Pak Alek no wis awake dhewe ra iso teko Jepang ya ta. Kok Jepang pripun? Jepang. Puti? Jepang. Jepang. Nggih, Lah kula wau. Jepang. Lha nggih. Lah nggih. Mboten padha to? Nggih padha. Beda. Ki nek Jepang ki luar negeri, nek iki Jepang ki marga mulya, marga dalan mulya iki sugih. Mulane piyai kene iki sugih-sugih nerima uripe. Oh. Berarti kok ki awake dhewe ra petuk Naruto kok ki. Lho, kok piye to maksudnya? Kok ora iso petuk Naruto Jepang? Berarti nek nang Margo Mulya ora petuk Naruto, ora Jepang ta ya? Jepang. Nek Jepang awake dhewe panggah petuk Naruto. Lah nek Jepang kok ki pethuke Naruto. Ya ora kowe iku. Yo matur nuwun karo Pak Tukirin kalian Ibu Sri Purnami. Matur nuwun, Pak Tukirin. Sing pisanan, sing nomor loro Pak Dalang sing kondang laris. Nggih. Pak Alek. Pak Alek. Kula teng mriki niku mboten ngarep napa-napa, Mas. Ah nggih, saestu. Ah nggih, awit menika bapak kula nggih guru kula panjenenganipun almarhum menika lak nggih pepunden kula, guru kula, bapak kula. Nggih riyen lho. Dadi kula mriki niki ikhlas lahir batin, kula mboten nyuwun napa-napa. Wah, malah dibaleni meneh. Lho, priwe? Lah kula mriki gara-gara jenengan lho. Lah jenengan ngendikan kula niki mboten ngarep napa-napa. Lah aku piye nggo? Lho, Sik Met. Nyuwun sewu, Mas. Iku mumpung rong suwe lho iki. Sik dikenake nggih. Nggih. Nyuwun sewu. Jenengan niku wau kepengin oleh ganjaran apa pengen oleh cilaka? Ya, ganjaran Pak denteni wong kok. Nah, syarate wong oleh ganjaran iki yen nyambut gawe seranane kudu pripun? Ikhlas niati ngibadah. Lho, rungokno niku, slendro niku lho. Sedekah ngamal. Monggo kalian iki mawon. Tuh, sik. Kok kali iki piye? Lah niki sing ikhlas, kula mboten patek ikhlas kok. Kula nek ikhlas nggih omong ikhlas, nek ora ya ora. Sik Met ngene tak urus nih. Awake dhewe Nggih, butuh pripun? Mbak Cangik, Mbak Limbuk, seorang seniman ki jangan memikirkan finansial dan Lah, hati. ngoten. Ditanggap iso silaturahmi karo piyai. Wis matur nuwun. Matur suwun. Lho ngoten lho. Kuwi wis tak apalno, kuwi omongane wong lamis. Lho, kok lamis piye? Wis ta, kowe mbok teko kene mesti mbok sapa yoga-yoga ku lho wani cit aku, mesti arep-arep. Paling gak ganti-ganti bensin lah. Kuwi ganti-ganti bensin. Wani Umpama apa? kok kene kok ngekeki 12.000 wong bensin sak liter ya 12. 12.000. Kuwi ya ora salah jane. Lah kudune Lah nek ngomong sing apik, mosok kok gak ngarep apa-apa, iso silaturahmi, kowe cukup mangan silaturahmi tok. Wong ya butuh sego, mula pertama aja Pak Tukirin tok. Lah sapa? Matur nuwun karo Suminah barang kuwi. Suminah kuwi sapa to neh? Lah sing ngedang nang sakmene mbiyen iki sapa nek gak? Samina. Lah iya, kuwi nek Lho, sik, nek sik, ije sik. lho. Biasane daerah kene kuwi. Kok nek ije? Daerah kene sapa sing tukang Kuwi tang wonge wis gak patek gelem adang ngono. Lah nek umume ya Saminah kuwi. Nggih, Bu, leres Pak, sing tukang adang mriki Mbah Saminah. Lho, kowe kok apal men to Met iki Met? Sepurane. Priyayi kok sembojo tenan Mula iki. wong aja nyepelekne. Mbah Saminah iki nek tapi nek paling apalmu Mbah Saminah tok. Tukang adang tok. Tukang adang tok, jajal nek tukang sayur kene sapa ayo? Sing masak. Sing masak. Nek biyen sering rene Jani, mbok nak sing saiki. Jani terus Jatini bareng kuwi biasa masak kene. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Lho, kowe kok kaya dukun to? Alah wong loro kuwi Jani karo Jatini ki anggere masak no karo rasa-rasan omongane malah cilik lho. Nggih. Eh wis ngerti bareng. Padahal jane omong biasane ya kenek. Mergo ngrasani. Wis ngerti bareng kalau tanggamu lho gurun rentang-renteng kayak padahal siri lho ngene. Iya wis. Dane suarane gede. Ya jane iki lho. Jan. Ah, tapi ming apale tukang masak tok nggih, Pak. Nggih. Saiki nek sing tukang ada-ada beras kuwi roh apa ora? Tukang beras. Apalku ya kuwi tok kowe takon tekan ndi-ndi. Lho, aku berarti ora apal nek ngono. Ora apal. Eh, nek sing tuku beras. Ya tunggu beras. Mbuh cek Yati apa ora? Tasik to? Anak Yati karo aku sik lho. Dulur. Gak. Lho, nek ngene, Mate bapake Yati kuwi karo aku bapake padha. gak ya wong liya kok. Lah kok ngene to, Met? Ya gur ngene-ngene tok gantol-gantolan driji ya kok. Alah, tapi nek sing tukang wedang, tukang gawe wedang ra ngarah ngerti. Tukang jayeng. Tukang jayeng. Ngewekno pait apa to? Yo. Sarinten. Duh. Kuwi hafal aku derek. Apa nggih sarinten? Lho, kowe kok apal to, Met? Ya sepurane. Kowe kaya dukun lho, Met, iki, Met. Iki lho tak catet ngene. Oh, dagelan dicatet kok dadak diomong. Lah aku lah. Ngono-ngono aku wis absen to. Oh, sini sini. Sing dipenting ku ngene lho, Met. Ya nggih nyuwun sewu, Mbak Cangik, Mbak Ibu. Awake dhewe iki silaturahmi dharma bekti karo panjenenganipun Mbah Sepuh, Mbah Sidah. Iki penggemare panjenengan lho, Mas. Dadi nang kene iki niate silaturahmi ngalap barokah. Mbah Sidah iki penggemarku, penggemarmu, Mas. Mbah berarti pun sepuh to. Mbah Sepuh yuswane nek gak luput iki 88. Lho, piye? Aku iki anehku ya kuwi lho, penggemarku ki wis pokoke di atas 70. Lah ya. Aku iki batinku kaya artis-artis kae terus kenal karo cah wedok. Sinden-sinden bareng iki aku WA-ne yo duwe kabeh. Ning gak penggemarmu. Kabeh tak WA sing bales ya siji tok. Mas Komet, Dalam nuwun sewu, barang niku wau nak sepuh niku enak apik dasare. Nek sepuh. Enak apik. Apik. Kowe ngerti apa ora? Kowe tau Berarti nek nom gak apik. Gak Gak apik, gak enak. Apa nek tuwek mesti enak, Met. Enak. Kowe tau mangan pelem ora? Pelem kae. Nek tuwa rasane piye? Kecut. Lah nek tuwa, Nek tuwa legi. Lah nek nom yo kecut. Kowe tau mangan salak? Salak tau. Nek tuwa? Nek tuwa legi. Nek nom cepet. Apa nek tuwa kuwi luwih enak tinimbangane sing enom? Lho, rungokno. Sing tukang kelan meng sapa cah? Saya ndelok takokno kono lah, aku gak patek cetha. Samina. Bujani. Lah, takokno Bujani to. Piye? Kowe tau kelo jangan bung ora? Tau masak ora? Ya, jenengan nate ta? Tau ya, Pak. Yo tau. Biasane ngangge napa niku biasane? Bahan utamane? Ya Bung. Oh, bung niku Bung napa? pring anakan. Pring sing nom. Pring sing nom. Lah, ngopo mboten ngangge sing tuwek mawon? Oh, enak terus e. Piye to, Ndro? Monggo ta masak galar. Ndro. Prayok lambene prem. Bocah lek Sing ngomong dhek dhewe lho. Tuwa lek kojok ngeten iki. Lho, kocok piye? Tak omongi ya, Met. Apa nek tuwa iki mesti payu larang. Lha ngono. Mas tuwa regane pira? Ah. Larang to. Kayu nek tuwa regane larang. Apa nek tuwa kuwi regane larang. Ngono. Urip kuwi. Kowe iki lho nek omong otot-otot ora tau survei. Ora survei piye? Mulane to wong iki sing gaul. Gaul piye? Sapa karaoke lho ngono. Lah nyapa urusane karaoke Lah kuwi? jajalan kowe ben terbukti omonganmu keliru. Nek tuwa kuwi mesti payu larang, Met. Alah sing karaoke kuwi tuwa ya gur 50 kok. Sing enom 300. Lah apa glajang wis gah wis ora. Gak. Biyen aku saiki arang-arang. Tapi jek. Yo ora entuk Lah ngono ngetes kuwi. vokal. Sing penting ki silaturahmi. Tes vokal yo ngene ngono kuwi ning gone tanggapan Iya, ngene iki. tau. Bangeten ngeriti kabel iso adol wedhus dul. Niate iki ngibadah silaturahmi. Nggih, Mas. Mula didongake kagem tamu undangan ing Apa ta iki? Iki yo mantu to, Met. Iki jenenge downloading wedding, Met. Oh ngalah nganten to. Nganten. Nggih. Download ki ngunduh wedding ki mantu, ngunduh mantu downloading wedding. Wisuda tali ning akrama. Utawa ngunduh mantu. Ora ruh aku nak basamu ni. Loh, ora roh. Mula Mula didong downloading e. Lho, aku downloading ke lengku ya 3GP ngono kuwi. Wis gladrah kowe omongane. Ya didongakne muga tamu undangan sing rawuh ing dalu punika Nggih. dipun paringi sehat walafiat. Amin. Rejeki kathah tur barokah. Amin. Kabeh petani muga-muga tandurane dadi wulu pawetune mati ketekuk batine akeh. Amin. Ingkang kagungan putra kula dongakake muga-muga putrane pinter dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Nah, niki lho. Ya, piye? Ingkang pas niki Mas Rendro ngaten niku sing mboten kula seneng. Lho, Dadi pripun? Bener kok. lah nggih modele dongane lak tarik-tarik tertata. Ah, nggih. Bener. Iya. Ning ana sing salah ora krasa. Kok Nggih, salah pundi? piye to, Sing Mek? pertama muga-muga sing sawahe panenane Akeh. Akeh. Malimpah ruah barokah. Nggih, niku lak sing gadah sawah walah seneng didongakno. Lah nek sing ra duwe padha karo ngenyek lho Mas sampean. Panen apa? Wong ra duwe sawah nek panene apik. Apa panen kethek we? Bener kok. Heh? Panen kok kethek. Dongakne ya bener to, Mek. Lah untung ora kulak mbok sing lengkap to. Sing lengkap. Muga-muga sing gadah sawah panenane kathah melimpah, sing mboten gadah saged tumbas. Lho. Ngono. Komplit. Komplit. Lho, Tumbas niki rak nek duwe dhuwit. Ya, iya. Saka lho mangsane iki wong ya ora duwe dhuwit ya duwe dhuwit lho, Met. Sok ana sok ora. Nggih mboten, Mbak Cani? Nggih. Lho, lah nek muni 2026 ki kok ora duwe dhuwit bingung kuwi wong sing goblok. Lho, kok iso goblok? Eh, wong lesu kae wajibe mangan. Mangan, wong ngantuk Turu. Wong kesel Ya leren, wong ra duwe dhuwit utang. Ngono kok mbok pikir nemen-nemen. Ngono lho. Lah, utang ning ndi? Lho, lah kuwi Bank BRI. Lho, BRI. BR. BRI. Eh, tulisannya ngono. Oh, aku ya ora dipeseni pisah-pisah lho nak maca. Iya. Dadi bank apa? BRI. Kuwi enek kuwi ya kanggo utang-utangan nyuk. Berarti rasa bingung hari gini kok bingung ra duwe duit. Lah, wong utang iki rak kudu nyaur. Ya, Wajibe wong utang nyaur, wong nyilih balekke. Yo nyaur ki nganggo apa? Ya nganggo duit. Lho, kene urung duwe kok. Ya mbok santai to, wong kono sing duwe kok. Iya. Sing duwe kan Iya to. BRI. BRI. Ngono. Kene urung duwe kok santai. Lho, sampean karo kene kok ya melok koclok to, Mas? Ha iki ya padha nasabahe ya. Lho, maksudnya wong utang ki wajibe nyaur kok aja Lah mbok iya, sing bantah. dinggo nyaur ki rak ya duit to, Mas. Nek rung duwe ya lho. Ya nek aku kuwi kalah. Lah, saiki nek aku ndongakne kok jembok luputke. Iya. Sing duwe putra, duwe anak, muga-muga tak dongake dadi anak sing soleh, solehah. Ya padha mbek sawah mau to. Lho, kok? Soleh-solehah ki rak sing duwe putra. Lah sing majer Kok Sing ora duwe anak. Yo sing Kok ya wedhus ya majir ya, Mat. Mandul. Oh, mandul. Heeh. Gak, wong jenenge rumah tangga. Nggih. Nyun sewu, sak ngertos kula wong anak niku kan penguat rumah tangga. Betul. Boyote sing iso ganduli bangunan rumah tangga. Kuwi yo anak. Kuwi nek sampe ra duwe kan ya repot. Tangga kula niku enten 7 tahun nikah gak duwe anak. Loh. Tak batin, cah ki iso apa ora aku ngono. Nah. Wah, ngono kuwi aku ngene lho, tak dolan nenggonku nginep 2 dina 2 bengi mulih meteng. Piye? Sik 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 sik. Sik, jelaske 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 jelaske. Seweneng. Pripun pripun? Lah, 7 tahun ora 7 tahun ora duwe anak. Gak duwe anak. 3 dina ning gone komet kon mara meteng. Carane piye, Met? Kersane piyai kene sing urung kagungan wiji. Ah, ngono lho. Putra ben Resepe anak. piye? Soale kan iki lho. Lah, iki dirungokne iki. Iki ilmu tuwa lho iki. Ilmu tuwa ki saking tuwane tiba-tiba kok jeding iki. Iki ketuweken kowe iki. Ketuweken. Piye kuwi? Carane? Carane gampang, Mas. Dadi pikiranmu ki wong nenggonku ki 2 dina 2 bengi ki ya karo bojone. Iya. Maksudnya tak kandhani. Mbok omongi. Mas, nek pengen duwe anak iki gampang carane enek loro. Oh, ana loro. Sing Ya, nomor 1. Secara medis, Sing nomor 2. alternatif. Eh, medis karo alter. Nek Bedane? Heeh. Wong kudu imbang, medis dienggo, alternatif digunakake dipakai. Mergo awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa Nek lali secara Jawane. medis sing piye, Mas? Medis ya awake dhewe neng dokter kandungan iso konsultasi karo dokter bagaimana atau minta obat penguat lho atau minta penyubur kan bisa. Ben Nah. supayane kandungane kuat. Iya. Iku secara medis. Medis, Mas. Nek sing nomor lo mau secara Alternatif. Carane alternatif piye ben ndang duwe anak? Ya diurutno. Oh, dipijet. Lara no. Lah, nek diurut iki lak ya dipijet to, Mas, nggih? Mboten. Lho, oke lho. Wong aku ya karo kae bareng kok. Sik sik. Urut, diurutno. Maksudnya iki Mumpung diurut urung. piye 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 piye, Mas? Diurutno, Mas. Diurutno. Lah ya dipijet. Eh, uduh. Diurut piye upamane? Ya Upamane. Fitra iki sing desane kok mbawukan iki mau. Suwi, eh? Iki lho, Mas. Aja ngono ah, ambek cah cilik kok. Sapa cah cilik? Aku. Iki upamane Urung duwe anak. Ya Fit kan duwe bojo urung duwe Diurut, anak. ya diurutno kena. Lah ya dipijet. Ora. Lho, kok diurut piye, Mas? Diurutno iki kowe sik apa aku sik apa? Ah. Gah, kowe omong rusak gladrah kowe Sing megah. penting tak duwe anak, Mas. Lah ya kok terus anake rak lahir rak kaya ula weling. Tegese iki sing kei motivasi kuwi lho. Oh, memberi solusi ya. Mas? Lah, ngono lho. Lah, nek aku kabeh ndongakne mbok klerokke, lah nek kowe ndongakne piye jajal ayo. Nah, iki dia. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, apik iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, Ustaz. Met, Met. Kowe dagelan lho, Met. Alhamdulillah. Met. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Piye? Alhamdulillah. Oh, bener bener bener. Alhamdulillahirabbil alamin. Bener. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Ampun cengengesan, Bapak Ibu. Dadi kula salam ndongakne jenengan, jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Kula ambali malah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Rasa syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Op op op. Eh. Leh mu omong ki mbok bulan baleni ya nyokmu nyok. Ya Tek. Lehmu ngomong dibenerke njajal, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wujud syukur marang ngersanipun Gusti Allah. Alhamdulillah. Rabbil Alamin. alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Assalatu wassalamu ala asrofil Bil ambiya. ambiya'i. Nganggo ambiya clok-clok. Nggo ambiya. Padune we iri nek aku ganteng to, mula irungku mbok dongak-dangakne. Alah, ganteng apa, padha aku kaya ciduk ngono kok ganteng lho. Anek sing rasane awake dhewe mlaku rene. Monggo tok komet keles tok slindru. Dagelane ciri-ciri. Pancen remukan kok niki aku. Awake dhewe kan urung tau untuk MBG, Met. Weh, ya jaman kae ya. Kan iki dagelan stunting kok ya, Met, ya. Untumu ya. Dongane sing bener. Kula dongake muga-muga sedaya ingkang rawuh mugi-mugi sugih. Allahumma. Amin. Banter. Kuwi berarti menandakan donga kuwi simpel, jelas, penting. Mek sithik tok kuwi, Met. Iya, Jawa kuwi mau ya budaya kok. Jawa diarapke ki ya iso. Lah ning nek ndongake mok sithik tok apa ya pantes to, Mas? Lho, Lho, ndongane Jawa diarapke ya iso. Napa nggih? Takono komen. Mek ndongakno piye jajal ki mau? Jan coba. Muga-muga sedaya ingkang rawuh tak dongakne sugih. Allahumma. Amin. Lho, ndongakne ya aja sugih tok. Kula dongake muga-muga warga mriki pinter nggih, Pak, nggih. Oh, nggih arang-arang to. Berarti rapatek butuh pinter. Kene butuhe sugih. Nggih to. Butuhe tentrem. Lah kuwi wis kabeh. Memang ndongakne piye? Muga-muga sugih Allahumma. Krungu kupingmu. Kula dongake muga-muga pinter Allahumma. Eh? Pak, amin apa? Amin kok mak peksa nyapa. Lah nek kono ora butuh nyapa amin. Iki sing ora berpengalaman ngeten niki. Lah pripun? Wah, niki wong nek ora berpendidikan ya ngono kuwi, Mas. Piye? Kuncine wong urip niki kudu pinter. Mula ana tetembungan wong bodoh pangane wong pinter. Kowe nek ngandalke sugih, paling gak ki orangnya harus pinter dulu, Mas. Lah terus nek aku sugih, musuh wong pinter kenapa? Diapusi. Ya iya. Lho, aku sono los aku. Cah sugih kok. Saiki diapusi, sesuk jek panggah sugih. Aku iki los wonge. Lah, iki jenenge wong kocluk iki. Kowe ngerti apa ora? Gak. DPR, bupati, camat, lurah, presiden. Kae wonge pinter apa ora? Ya pinter. Lho ya apa ora pinter? Eh, kuwi kerja to? Kerja. Wah, aku ora butuh kok. Wong sugih nyapa kerja dadi DPR, dadi lurah. Aku los. Kowe nang omahku lah adus dhuwit ngono. Wong sugih kok. Eh. Lho iya kosokan, dhuwit ketan, Dadi wong urip iku kuntine tisu atusan. Wong sugih, wong wawike. Alah, aku ya anduk no umume tak tapuk. Tapi kan nyuwun sewu, Mas, setidaknya kowe iki nek duwe anak mbok sekolahke apa ora? Iya. Sekolahke ki butuhe piye? Ayo ben ora piye-piye, wis pokoke butuhe anakku ki kaya bocah-bocah liyane, esuk enek kegiatan adus nganggo seragam, masalah pinter karek kono. Ora tak peksa, malah anakku sering tak peseni, "Sekolah, Le." "Nggih, Pak." "Aja pinter-pinter," aku ngono. Lho, kowe iki wong tua kocok apa piye to, Mas? Maratuwaku ya omong ngono. Maratuwamu kuwi? Ya, Lah nek kebanggaane wong sugih iki apa, nyuwun sewu lho, Mas? Kowe apa? Bangun manfaate. Manfaate no. Wong pinter insinyur kuwi iki mbangun masjid, mbangun jembatan ki mergo wong Sing mok delok ki apike. Ning akeh eleke. Wong sing mbobol ATM kae wong pinter apa wong sugih? Wong pinter kae nek goblok mesti kesetrum ndase. Hati-hati, wong pinter ki ya kudu bener. Sing penting sugih, nek sugih bermanfaat. Misale, masjid kene urung dadi mergo aku sugih, tak sumbang lho, kuwi bermanfaat. Omahmu urung keramikan, bojomu tak keramik. Lho, sik, Lah, sik. Sik, omahmu. Oh, kowe apa iki jogane dikeramik kok bojoku mbok keramik? Aku kebayang-bayang bojomu mau. Lah bocah kaya mangkok ngono kok ya. Upama dalan iki rusak, Met. Rusak. Wong aku sugih. Tak ngaspal. Oh, aspal. Aspal Mbok ngaspal. aspal. Lah aku lambe kene. Upama tanggamu duwe gawe, Gawe kok ora duwe ragat, rada ragat, nak wayangan. Wayangan kok kurang ragat, tak sumbang. Wayange aku sing bayari. Upama bengi iki Bintang dilalah tamu aku sing bayar. Pak Tukirin. Upama digawe ngene iki, kowe mergo wong sugih, Yo, mbok sumbang. Ora. Kowe sugih lho, Met, kowe janji. Kenapa? Sugih kan sik upama ta, Mas. Ya toh? Loh, tapi kan paling gak aku pinter. Bocah pinter-pinter sok nek gede dadi dokter. Ya apa ora? Apa nek dokter pinter? Pinter. Lah nek pinter kok takok terus. Tak kok piye? Lah kuwi anggere teko priksa, lara apa, Pak? Lah nek roh ra rene aku. Dokter urung tentu pinter. Kowe iki penduduk cap apa ta, Met? Eh, caplang. Lho. Ngomongnya karo aku dipikir sih, ngomong dokter pinter. Dokter urung tentu pinter. Lah kok kok pilih kasih. Lho, aku periksa anu darah tinggi. Piye? Aku pengenane cek 650. Wih, bayar. Kuwi jane angsuran mekar apa tensi darahmu? Kowe kok tensi darah 650. Sing lara ki aku apa kowe? Lah nek lara aku, lah kowe tau umum saiki tensi darah tek 650. Lah tangga-tangga padha titip aku ndak gak oleh. Lho, wong karo tangga ae, apa nanti tensi titip ngono. Wis tak gowo kabeh. Akhirnya musuh masyarakat sing koclok nggih ngeten iki. 650. Lah kok aku periksa karo dokter ora ditenanane mek ditul tul tul. Wah, ndak apa-apa lho. Ngono karepe piye? Wong kok trimo ditul tul, mbok wong ya ora kulaan mbok langsung diratani to. Iya. Ben iso sogok, sogok lah. Keri keri keri. Ya, sesuk doktere tak kandhanane, tak omongane. Somben sesuk kowe ngene iki tak kon kuwabe tapi tak kon ngeki setrum ya, Met ya. Mati. Alah ora terus ya kok, Mat, nggo latihan ya, Met ya. Tapi ra balik. Tak tapuk sisan. Ngono nek bar tul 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 tul. Alah, ndak apa-apa, Pak. Ngono dikono ini masih ringan. Ringan, cukup tensine. Dirawat jalan. Lho, ngene iki lho. Seneng nek aku tabrak truk. Dokter model ngene iki namanya mendiskriminasi terhadap sapien, Pasipen. Pasien. Pasien. Ngono. Maksudnya kowe dikon Lho, rawat jalan jere. Lah aku dirawat ning dalan yo nak kene truk. Lah nak bis apa truk liwat. Apa kak bongko Ya aku. ampun, Met, Met mulane kancam ya do moh melu kowe, Met, Met. Kuwi pancen iya to, Mas. Lah wong kowe lho goblokmu nemen lho, Met. Lah iya. Maksude dirawat. Seneng we. Aku goblok. Truk truk. Piye to? Maksude dirawat jalan iki kowe iki ora entuk nginep. Lah aku nginep ya apa batehku? Lho, wong aku ya ora kenal doktere. Kowe ketoke keluarga doktere. Ketoke ngiwangi kono. Lah nek aku keluarga ya panggah nginep to. Pak omong ngono, Pak, daripada aku tensiku melok 750, Pak. Ha, akeh-akehan apa piye? Omong ngono. Lho, maksudnya niku dirawat jalan niku lho, Pak, dirawat jalan ku. Ngene lho, Met. Pripun, Pak? Maksudnya dirawat jalan kuwi mau, ya kuwi mau dirawat karo mlaku. Lah nek saged nak nguntal pil masang infus piye? Kaya nanti mang pedenan. Karo mlaku e mbok nenggon. Nek niate dadi dokter itu totalitas menyamakan mesamalakatak terhadap semuanya pasien. Oh, sakmene kathak maksudnya dirawat iki kowe dirawat ning omahmu dhewe ngono lho, Met. Dirawat Lah jalan. dokter e? Lho. Piye to ki? Doktere tak bacoke ae, Met. Ah ngono. Ngono cetha aku. Wong jenenge mulane kuwi berpendidikan dan berprestasi kaya beliaunya penjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo Eskom. Ngerti ra Eskom ki? Ngerti to. Apa kuwi? Ya Magicom. Gak roh Mas. Ya Sarjana komunikasi. Ingkang garwa menika panjenenganipun Mbak Sinta Mailina sarjana pendidikan. Oh, padha. Padha sapa? Aku ya ki ya. SPD to? Heeh. Apa ki? Sampun pedodel. Lho alah. Sarjana pendidikan. Lah kene. Nah, mula didongake muga-muga panjenenganipun Mas Danang Rudi Purnomo kalian Mbak Sinta Mailina anggenipun bebrayan agung bangun bale wisma enggal pun maringi golekan kencana sing iso tata jalma menusa awujud bayi dengan program pemerintah dua anak lebih baik, Met. Lebih baik lagi tiga. Dua. Tiga. Kowe iku ora tau melok KB to, Met? Apa ki? KB iki keluarga berencana. Mulane digalakke pemerintah wis ngandharke dua anak lebih baik. Kuwi rak pemerintah. Aku survei langsung. Survei sapa? Eh? Kowe lho Ya, kehidupan toh. Kehidupan. Kehidupan tak survei. Ternyata paling penting itu tiga. Lebih bagus dua, Met. Tiga no. Kok iso telu? Ada tujuannya, nyun sewu lho, Pak. Nggih. Nek gadah putra telu, sing nomor siji loro ki di sekolah sing dhuwur sesuai dengan kepinginane, cita-citane ben dadi wong sing sukses. Lah, sing terakhir siji ki digoblokne. Lho, ngono. Sik, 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 sik. Duwe anak kok digobloke piye, Teng? Lho, Iki wong tua cap apa to, Met, kowe iki, Met? Saya tuh kalau ngomong mesti berdasarkan data, survei, Survei kehidupan. Kehidupan. Iya. Sing pinter disukseske. Sukses Sing loro. nomor 1 dan 2. Ya. Sing nomor 3 goblok nih. Ya dipinterke kabeh kok iso digoblokne anak. Pilih kasih jenenge. Karena ada tujuannya. Tujuane? Awake dhewe berumah tangga ki saya umur saya tuwa. Nah, Saya berkurang. Daya ingat berkurang, kesehatan berkurang, Kurang. Mlaku ya. Lah, Mergo ya ta. budek biasane. Balung do linu. Nek kabeh do dipinterke dadi wong sukses, kuwi dengan otomatis gak enek sing nang omah blas, Mas. Kabeh sukses, umpama nek dadi tentara, Ning gone menteri misalnya dadi Kapolda nang gone luar Luar Jawa. Jawa. Lah, kabeh lah tinggal wong loro lanang wedok tolah toleh. Ha wis mangan durung nggih mau. Ya ora. Nek sing siji digoblokne lah, sing iki ra dadi popo. Akhire nang omah sing baturi ya sing gemati karo wong tuwa. Lho, ngono lho, nyet monyet. Dadi yen anak goblok kuwi enek manfaate. Ada manfaat. Apa maneh sing loro mau wis sukses nyambut gawe ning luar Jawa, bapak. Tunggalmu pira, Met? Tiga, Pak. Weh, sing barep Sudah di Universitas Malang. Oh, sukses. Wah, Sukses. sing nomor loro? Dosen di Semarang. Wah, berarti ki sing masuk goblok iki. Sing nomor telu sapa, Met? Aku. Oh ya kowe berarti wis. Berarti kowe berarti. Pancen aku Iki gitu. Digoblokne pancen. Mula aku nang omah. Aku sing tak niati kudu goblok. Angkre malah balik aku, Dik. Kowe goblok ki ya ora entuk, paling gak kowe harus pinter, harus cerdas, Mas. Iya. Dengan adanya IT, awake dhewe iki kudu pola berpikirnya apa iki kudune dipinterke duwe anak iki. Oh, Komet ki pinter kok, bahasa Inggrisnya ngerti kok. Niku lho. Dawa, dawa bahasa Inggrisnya apa, Met? Long. Weh. Yen to tinggi? Tinggi, hik. Baik. Jagung? Jagung kron. Kron. Nah, tekan ndi? Gak mentolo aku. Lho, mboten apa-apa. Iki pinter tenan iki. Wis kadung teko Nek jam apa, Met? Clock. Jam Panjang? Panjang, long. Sing ndi? Iki kono sik, Met. Kono karo ngeling-eling kono sik. Jagung, Mumpung jagung. ketemu wong pinter. Kono sik, kono sik. Lah, Kron. Kono kron. Ora ngerti. Padha e, Pak, niki wong anten ilat tuwa ya angel, Pak. Pancen. Kaya Nah, niki gliak-gliak waton kecandak. Iya. Nah, iki awake dhewe ngaturi pambagyo, Met. Betul. Nah, seneng-seneng mergo pada malam hari ini luar biasa. Wah, niki wau nyun Matur sewu. suwun karo Pak Lurah kala wau. Mbah Lurah ngelo. Pak sapa asmane? Pak Nur. Nur sapa? Sampun nyawer sampean ro aku ya Ya, ta. matur suwun. Niki badhe wayangan benjang, Pak. Oh, ngaten. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kalih meresmikan Waduk apa, Men? anu Karang Nongko. Karang Nongko. Wow. Dalange Mas Joko Klenteng ya. Nggih, anu gak ya wong iki kok. Iki ya mau. Iki tapi sore no jam 2 kon teko sik kon nguras. Waduh. Omonganmu ra enak Niku nak mboten repot, nak jenengan repot wakil mboten napa-napa. Jane iki ki dalang apa tukang golek iwak kok bukan nguras waduk iki? Karo munggut kan ya. Wonge dalang Ladu. dalang wis laris Mboten, mboten. kaya ngene iki. Niku jeng napa? Tanggal pinten? Pun tanggalnya cateti sak. Agustus ketingale wong le paring Alah dawuh. pun penuh kula, Mas. Penuh, Penuh. Penuh kosong napa? Penuh. Agustus to? Nggih. Alah pun penuh, Mas. Oh, mungkin di Pun September. tutup Met. buku, pun Di tutup. September biasanya pengetan hari HUT Republik September Indonesia. kae sing diingi tak tolak ping anu. Dinane apa? Dinane apa? Selasa Paing, Pak. Lah lah wis kanggo, Mas, aku wis. Alah, kanggo. ngakali yang niki gampang. Wong niki wayangane injing. Wong nganem repet-repet jenengan berangkat. Sumpah makan Dadi batu nguras niku wayangan. Dadi wayangan. Wayangan kok esuk gitu. Ayo kene disiarke, disiarke. Siarke. Iki sindene wadah sanget ya. Oke. Ya. Lemon-lemon kabeh gak ayo ayo. Ya, Ayo MC-ne, Met, niki nyuwun sewu Mbak Cangik, Mbak Nggih, Mbok. monggo. Selain beliaunya Mas Komet niku dagelan terlucu, Nggih. beliau juga Ngomonganmu nak krungu tanggane. Piye? Kok kemajon. Niki terus suarane nggih apik sok kala mangsa nggih ngemsi dangdut, Ngaten lho. Campur sari. Dangdut kuwi kudu duwe ciri khas. Suarane gedhe, apik. MC dangdut ini gawean lawas kula riyin. Apa iya, Met? Oh, iya to. Coba. Saurunge ndagel ngene iki kowe. Saurunge ndagel kula. Coba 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 coba. Oke. Wong ki nak biyen MC lagi ngomong oke ngono tok wong. Gumun, gumun ya gumun. Hah? Gumun. Gak yo ngantuk. Ngantuk kok melilik. Oke, baik saudaraku semuanya. Ada sederetan artis pesinden kondangnya Jawa Timur Indonesia, Co. Tak tampilkan satu persatu spesial untuk Anda semuanya. Ada siapa dia? Mu kakean iki. Kakean. Lho, MC yo kudu kek. Lah nek kakean kuwi, Met. Lah terus? Sing arang-arang. Sithik, sithik. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilkan satu persatu pesinden yang sangat luar biasa. Spesial malam hari ini untuk Anda semuanya tentunya. Ada si cantik. Somak kertek. Lah hamu lho sing sedengan. Jare kon sithik ae. Sedengane sedengan, Mas. Lah omong sing cetha kok ya. Sedengan wae. Oke, baik saudaraku semua yang sudah hadir. Tak panggilkan artis dan presidennya yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Artis cantik kelahiran. Enak lomboke, Met. Aku wis wirang idun iki. Sing beda dik iki urung garing kok. Ayo, sing serius. Ora mbok kipasi. Tak open nek. Yo, Yo. apa kowe melu-melu? Iki boronganku lho. Saya ngene. Wong borongan iki lho silaturahmi jare padalang. Aduh, anggere diantem ku ya remuk. Remuk. Iki kok. Sinten sinten? Monggo Mang Mile. Kula milih. Yo milih di MC ni sik, di MC ni sik. Paling tidak kan ngerti sapa to sing ape diceluk sik. Sing diceluk ya penyanyi sing hebat to, Met. Hebat. Digathukne karo awakmu. Iki. Jenengan sinten, Mbak? Yatini, oke. Yatini. Yatmi, Yati tukang anu mau kok ya. Yo, ada pesinden yang sangat luar biasa, Cok. Siapa dia? Kita sambut sama-sama, ada si cantik Veta. I love you. Hey! Oh, no. Arep goyang dong. Ya ya. Setiap hari ku siram semua mawar melati. Goyang sih. He he. he. Wow, wah, ternyata Mas Komet sekarang kelihatan dukur. Beginilah. Kalau lelaki dekat dengan perempuan cantik. Suaramu kok kaya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Met, kowe kok suaramu kaya Bang Haji Rhoma Irama, Met. Begitulah. Orjene, Mas. Orjen, Mas. Iki gender. Upama. Upama kowe cara nyuwun sewu lho, Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Pamane arep nyanyi apa? Oh, Pramen. Oh, bisa aja. Pramen iki Bang Haji Rhoma Irama iki Ani, aku Ayayani. Ya. Ayah. Ayah kok sak petelot. Gitu. Ya, Eneke yo iki tok lho, Met, gelem ora? cara iki gak ayahe umpama. Iya. Kok kowe kene terus dadi karo kene. Iya. Duwe anak mrih dientekno gerengan. Cik, cik. Anak kok dinten garangan to, Lah Met? nek dolan gurita nek ciri-ciri. Darani anak pitik. Kowe anak kok cilik-cilik. Iki nyuwun sewu pamane kula niki Ayayani, Bapak Yani, niki Ani, niki Rhoma Irama. Heeh. Lah tokoh utama. Tokoh utama. Lakon cara. Heeh. Niki Oke, aku. iringane biasane rak ngangge piano to Renyep. keyboard. Iya, ah. Iki sarene keyboard renek diserepeki kaya ketoprak ning adekane Ani karo Rhoma Irama. Iya. Wah, Ya. Biolari yo ana. iki nyalai KBBI ora lho. Ora angko ana iringane sek. Eh? Walah saksofon. Sek tok aku mak teratap. Lah urung kok iki kok. Saksofon. Nah, aku kula mangke ngudarasa Ani teko. Iki sing teko. Ani. Aku Ya. kapan? Kowe sesuk. Nah, kok kono, kok kono, kok kono. Kowe kok kono, Met, kok kono, Met. Kok ndi? Kok kono lah war syuting. Kuwi nyiksa to Frahman kok. Sik to iki Mas Komet kok malah dhuwur men to iki Mas. Lah ya aku ya gumune. Mau ki Mas aku padha to sak meter kotor to Mas. Awake dhewe telu iki lho kaya Lah iya. Gak ngerti perkarane to? Perkarane apa? Iki sing delok live streaming ya ora ngerti. Lah iki lah. Gagah. Oh, bae sandal. Eh, jajal rene. Lah, lho, lah wis kaya Sandal jinjet tinggo. Asine iki ya mung padha ya ta. Met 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 lah. Padha kita itu murid dari Margomulyo 2. Lah iya. Ayo kene ya. Turuk turuk. Iki dadi Kamu duduk dulu. Rumah Oh, duduk dulu. Ya. Rumah ketoprak. Ya ora apa-apa. Rinenggo sagunging pakurmatan para lenggah kakung semana putri ingkang satu hudat kinurmatan. Sesarengan sandiwara ketoprak Alek Budaya. Dengan cerita cinta tidak direstui. Pada pagelaran pada malam hari ini, para pemeran Mesti elek kok iki. Modelmu nyepelekke. Peran-peran ataupun pemeran adegan pada malam hari ini, Ayah Ani yang akan diayahi oleh Basamu iki lho. Apa wis jenenge, Met? Yang akan diperankan Oh, diayai. Peran diayai. Yang akan diperankan oleh Cak Selindro, seniman dari Blora Mustika, Jawa Tengah. Wah, iki. Dan juga Ani diperankan oleh Bunda siapa ki? Lia April. Aprilia, seniwati dari kota Magetan. Dan juga Roma Irama yang diperankan oleh Cak Alek. Nah, aku. Oh, iya. Iya. Cak Kampret. Komet, komet, Komet. Komet, Cak Komet. Wis. Cak Komet. Bagaimana cerita pada malam hari ini? Tok, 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 tok. Wah, sudah beberapa hari ini aku sendirian di rumah, anak saya nggak ada pulang-pulang. Padahal saya sudah ngunduh jagung lempok, Ani pun nggak ikut-ikut. Apakah Ani sudah sekolah atau tidak, saya kurang tahu. Kira-kira Ani saya WA nggak pernah bales, kemana saja Ani? Wis milenial. Ani metu Ani. Turuk, turuk. Duh, ngempak gendang. Ayah. Tok, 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 tok. Ayah Ani datang ayah. Ayah kangen ya sama Ani Aja ya. suwe anakmu dhewe lho wi. Kok meteng aku karek menindak lanjuti. Sik to. Kuwi karo anake ya bebas. Aku ya niteni pelukan haus ki. Sing piye kok ya Kaya modelmu kok. Oh, dadi anu anggang-anggang ngono lho Mas, aja tenang. Lah, anu tak tontoni apa piye? Gak. Contoh kene kaya wong PC rambut contoh. Ayah. Ani. Ayah, kangen ayah. Lama gak ketemu lu, ayah. Salim. Ayah gimana kabarnya? Ayah kurang fit. Loh, kok kurang fit? Ayah kenapa kok sedih? Ayah kecapean, Nak. Ayah mau pergi dulu, mau ngunduh jagung, kamu di rumah dulu ya, Nak. Kok ngunduh jagung gimana? Emang toh, ayah ya? petani sekarang tuh petani milenial ya, Nak. Oh gitu ya, ya. Ya. Soalnya ayah juga belum ngarit, Nak. Kamu di rumah aja ya. Tak golek pakan dulu ayah ya. Sik toh ya. Tak lihat dari tadi tuh kok sedih. Ayah tuh kenapa? Ayah capek. Hah? Ayah capek. Ayah pergi dulu ya. Ani di rumah aja ya. Oh, ya udah, Soalnya Mas, mau tak cari tunggu di pakan. sini, Tok, ya. tok, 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 tok. Aku di rumah sendiri. Nggak ada Assalamualaikum. temennya. Loh, kok ada suara siapa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani. Ayah! Ayah! Piye? Ayah jatuh. Aku takut ya. Weh. Ayah, aku takut. Kang Batang, Piye, Dik? Kowe dadi apa? Rumah, Dik. Lah, rumah kok raine rata iki lho. Lah, aku online pesen rai rumah ya ngene. Ani. Masa gak kaya Roma? Roma untune koyo ngono kuwi. Untune nang irung iki lho. Rasane mataku mblidhek kok. Gak usah nganggo Ya kiyo. wis kuwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ani, Roma, apakah bapakmu sudah pergi? Sudah, Roma. Alhamdulillah. Kok sampai sini loh? Iya, karena aku tidak bisa menahan kerinduan ini. Roma kangen sama aku. Benar, Ani? Iya, aku juga kangen sama Roma. Aku juga kangen sama kamu. Tapi kamu juga harus paham bahwa orang tuamu tidak pernah menyetujui kita. Lah, terus gimana, Roma? Aku harus dengan terpaksa meninggalkanmu. Loh, lah aku udah cinta loh sama kamu. Aku juga mencintaimu. Lah, aku gimana? Aku sendirian nanti. Karena cinta tanpa restu orang tua itu tidak mungkin. Kita tidak mungkin bahagia nanti, Ani. Lah, terus nanti aku sama siapa? Abang biru lampune disko. Awakku rumas mikir bojo loro. Arek-arek. Apa lali to ki Roma? Masa Roma bojo loro? Ora ora. Roma iki lagune apa? Anu, Roma ya sing mesra kok, Pak. Apa wi? Anu, podang kuning, Mas. Roma itu Podang kuning. Lah nak Sing mesra-mesra. Diakali to. Ah, Ngono ngono anu dadi gur kene awake dhewe instrumen anu simpel ae sih. Apa? Sayang. Iya, sayang. Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Abang biru lampune Kok disco. kuwi? Padha. Kok kaya bojo loro ya? Kok balik kuwi to, Mas? Lah, kowe bolak-balik. Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua. Ani! Siapa ini, Ani? Aku seperti mendengar suara itu. Suara yang menghancurkan. Saking putih, Pak. Oh malah. Saka masjid. Ah, nggih ngapunten, pupuke dereng saged ngirim. Ngapunten, eh. Jadi pesen pupuk tebu. Gak. Bapak Hani. Kamu tahu nggak? Masalah Pak Yani to. Iya. Pak renges. Eh, ana suwe. Ani. Ayahku. Ani. Sini, Ani. Ani, kesini kamu, Ani. Kucing Anggora, kamu nggak boleh ikut, kucing Anggora. Ani, tahu nggak kamu? Apa ya? Jangan nangis. Kowe iki lho ditawani tahu apa ora? Pengen bosok kono. Jere Pak nek bakul tahu. Tahu ora? Kamu Gimana ngerti nggak? ya? Ayah ini di sawah sendirian kok kalah kamu di rumah gendaan ya? Kok gendaan, gimana toh ya? Siapa itu, ada kucing Anggora masuk di rumah kita? Itu pacarku. Gak boleh pacaran, kamu sekolah dulu yang pinter. Loh, Roma. Apa bener? Iya, itu benar, Bapak. Kamu pacarnya Ani. Aku sudah lebih dari 3 tahun mencintai dan kita saling mencintai. Tidak ada cinta setan. Roma. Moro-moro nek batal konti ya. Saya mencintai Ani. Tidak boleh, tidak cinta, cinta. Saya yang akan membahagiakan Ani, Bapak. Bagian telek. Ora loro. Ora loro. Wis, Loro. Jare gak loro. Isih nek sisane banyu sak thik lho, plo koplo. Enteki ngono kuwi. Nak ngono kuwi, nak kena sirahku iso mendal. Mergo aku dalang. Oh iya, jajal men, jajal men. Praktek ini. Kok ya iso. Ngene iki ditutukne, iso mendal. Kok saged? Masa Ora percaya? Mboten. Tok tutukne ya. Nggih. Eh. Kok pas mata malah men. Lah iki lho, urung patek jelas PC. Iki nek iki kena moto tenan lho iki, Mas. Weh, acting dhewe kono. Gak, kene kene kene. Ini hanya peran adegan, Met. Nek duwe anak iki jek urung wayahe. Mboten Napa, Mas? Kene, Mas, tak sebul, kene tak Oh, sebul. kene kene apa disebul karo Mbak Kene tak Mbak Lia, sebul. ini apa disebul karo Mbak Lia? Wah, meletos tenan. Eh, kene lho. Moto tak iki tambani. Gak lek aku karo dalang. Nggih. Moto ki permono lho. Lah Iya. kok metu Weh, carane montor iki. Orang cedok. Wes, mari yo yo kena tenan. Sing sitok ijen kok, Met, sing kiwa. Eh, pisan Kang. Wes. Lah ya. Ngalah yo yo apik. Wah, ini hanya peran adegan tadi, Pak. Oh, iya. Memberi contoh dan motivasi kepada orang tua. Lek duwe anak iki belum cukup umur, jangan Ndas iku lho, Met. Gak tau nudul. Yo lagi pisan kuwi lho, Bro. Penak ora? Iki prono lho, Met. Kok sik bales. Lah kuwi ana banyune peleng iki. Lah pisan e. Tapi Aku loro ping iki. papat sak matane. Limo mau ki. Eh? Ping 5. Iya. Ayo nyanyi yo. Nyanyi apa lagune? Lah karek kene kok. Nah, iki lagune apa, Mbak? Ah, Lagune. aku. Iya. Oh, lagune. Mbok menawi sampun wonten WA napa Ini pamundutan, niki Pak? wonten permintaan. Nggih. Oke. Ah. Monggo napa? Nggih, tak macane. Lho. Kak wacane. Enggak. Piye to, Met? Ngajak sepel terus. Lah iya. Eh, Maksudnya jenengan mawon, ngoten lho. Lah iya. Nggih. Iki tak macane sik. Tak wacane. Nyoh. Kowe yo ngono. Cah ora percaya. Anu kekno kowe to. Angel wong ki Bos, jamu. bos. Niki jenengan le ngendikan wau lepat. Kleru piye? Iki layang tak macane. Iki layang tak wacane. Nyoh. Oh nggih. Walah nggih Pak Dalang leres. Niki sampun wonten nawala tak macane. Tak wacane, Nyuk. Oh iya. Kudune aku ngono ya. Oh, Repot misal Dik Alek ya. Tuwa ono. Tuh aku kok, Dik. Awake nyawane iki ning kono Ya eling keluargaku ya Alek kok saya yo yo ireng ngono jadi. Dalang aku ya gumun kok, Met. Sik sik kene kene. Awake dhewe iki ya gumun kok, Met. Ya, Pak. Biasane dalang iki lek jenenge milenial, dalang Ngawi ya ming iki tok kok. Beliaunya kok. Padahal nek seusia kuwi jaman biyen gak mungkin lah jenengno kok Alek kan gak. Eh, kowe ngerti apa ora? Komet kuwi biyen arep tak olehke anak, anakku lan wedok loro. Nggih. Nini karo Nunu. Eh sing kuwi to. Sing kuwi lali aku. Kok jujur. Kene aja makan. Aja makan. Ora, kuwi jenenge Alek ya apik lho, Met. Lah iya aku duwe anak wedok loro. Anu, anake bacoke ya, Met yang Aja. Aja kok ya. Nah aku ora percaya dalange paling jenenge Tris. Alek nggih. Alek nggih Pak Giler nggih. Iya. Sapa jenenge Met? Sugeng. Alek opo? Wes diapi-apikno nama panggung Alek jenenge apa? Sugeng. Kok digeng? Nek jenengmu sapa jenengmu nek panggung kan Komet. Iya. Nek nang omah sapa? Adam. Sapa? Eh. Ah, Supri ada Adam. Pak Adam kok, Mas. Heeh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Waalaikumsalam. dalu. Nggih. Pak Dalang, kula seniman, seniwati ugi para bintang tamu. Cak Komet ugi Cak Slendro. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Ha nggih. Ing dalu niki nyuwun lelagon kapilut sesideman. Kitir Sumilir. Nggih, ninggal katresnan, matur sembah nuwun. Ya. Nggih, Mas. Ya. Pancen nggih. Dipilih salah satu, Nduk. Leres nggih. Ah. Saking pundi menika kala wau, Mbak Cangi? Tanpa nama menika. Oke, Mas. Ah, nggih. Isine duit 2 yuta, Met, timang, Met. 2 yuta iki sawerane. Alhamdulillah. Iki lho. Sampeyan iki Met, omongi medal. Kok yo seneng korupsi to ya, Met, Met. Korupsi pripun to? Negara korupsi diberantas alon-alon kok ya dalang kok ya. Iki lho isine. Jangan hanya gara-gara uang 2 juta pas seduluran awake dhewe bejat lho, Pak. Mas, Mbok ngoten niku jenengan kedae langsung kreatif ijoli. Ngono. Gak mungkin nak trimo rokok petang ada. 2 juta to ya, Mas, ya? Ya 2 juta. 2 juta. Piye to? Nggih ta? Ngene, sik sik wing mau nak ngene, ngene. Lho, niki lho pun saestu. Nggih. Saweran 2 juta. Nah. Nah, niki lho pun Sik. cetha. Wo, lah tulisane 4 juta. Lho, berarti sing 2 juta apa korupsi? Astaga. Lendro kuwi lho. Lha kuwi ya selimut di dalam musuh kowe. Piye to? Kualik, Mas. Sing balik selimute. Musuh. Oh, dalam selimut. Kowe jajal mau 2 yuta ya, Bos, ya. Papat. Kok ngeyel? 4 yuta lho. Pat. Lah apa gawa, apa gawa? Lah, aneh kari 2 yuta, endi sing 2 yuta? Uang dibawa komet lho. Kowe, Met, sing gawa, Met. Iya. Remuk sisan. Ora nek popo ngono so. Nggih, Pak. Niki Mbak Limbo. Nggih. Niki kagem Katresnan. temantene. Heeh. Oh, apa, Mas? Katresnan Jati. Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Niki sebagai pambuka nggih, Mbak Cangik, Mbak Limbuk, dadi ben ana apa nggih pitutur karo temanten kekalih Mas Komet diaturi Pripun? Jati niku. Ninggal katresnan sejati. Sing bener sing ndi? Gabung kok. Iya. Oh, katresnan sejati Oh, iya. ae. Mungkin ninggal katresnan nggih dipun pinangkani. Zabur. Bun. Ya. Kabeh saiki Ah, bun. Ya. Mbak Lia ayo ya, Met. Coba. Oke, ya. Iya. Ya, sing ditu kuwi. Ya. Ya. Diaturke. Ya. Matur suwun. Matur nuwun. Matur nuwun. Tembang menika kula aturaken kagem panjenenganipun ingkang hamengku gati langkung-langkung kagem temanten kalih nggih Mas Komet, Nggih. Mas Danang, Mas Danang. Rudi Purnomo kaliyan Mbak Sinta Mailina, alhamdulillah. Ugi sungkem kula takdim kula katur Mbah Sepuh, Mbah Sidah. Mbah Sidah, Awake dhewe sehat, Mbah. nunut ngiyom supaya awake dhewe iso ketularan yuswane Mbah Sidah. Nggih. Piyayi ayem ya ora kaya Mbah Sidah. Leres menika sik nggih. kulino teng Sabin ngunduh jagung. Wah, pripun? Malah putra-putrane niku nganti wah. Mbok nggih teng dalem mawon, Mbok. Mboten purun kok pripun. nggih. Nggih, kesehatan. Leres nggih. Nom-nomane Mbak Sidah ngerti. Kaya iki. Kaya iki. Sinten? Mula aku mau karo kene. Lah ngopo? Lah nek sepuh kaya kono e. Lah wong kene ya ramu. Maju tuh. Yo, semangat aja. Yo. He he. Yo, asik goyang goyang goyang. Vinka Vinka gundul ndul. Ora i. Sepote iki lho. Jarene gundul. Lah ngene iki wau kok. Hmm? Vinka Vinka gundul ndul kembelengan. Vinka Vinka gundul ndul bertitukul. Lah gundul kaya bar cukur ta, Mas. Selamat malam, Wilujeng dalu, Mbak Yovina. Wilujeng dalu, Mas Lendro. Priyayi kok ayune ngene. Nyuwun sewu, Mbak Yovinka, sakmenika domisili wonten pundi? Kula wonten Ngawi. To wonten Ngawi. Nggih. Tasih sekolah napa sampun palakrama? Alhamdulillah sampun lulus. Sampun kagungan pacar napa dereng? Dereng, Mas, kula single. Wow, single. Nggih. Mungkin idam Apa mbok olehno aku ndi? Sing olehne kaya tengik kowe iki ya sapa ki? Ah, Mungkin Mbak Yovinka ada kriteria seorang laki-laki yang diinginkan, yang didambakan seperti apa? Yo bilang, Mbak Yovinka, yo. Nggih, sing mesti niku piyantun kakung ingkang gemati. Aku enek kuwi, Met. Terus sabar, mboten sok ngapusi ngoten niku. Kowe golekan bojo sing gemati, sabar, Ora tau ngapusi. Ora tau ngapusi. Kira Nggih. sifat. Sekarang secara fisik. Oh, fisik, fisik. Nek fisik kula pengen sing gede dhuwur, Mas. Gede dhuwur. Nggih. Waduh. Nggih minimal 200 meter. Loh, Kuwi wong apa jarak tempuh? Ya maksudnya nek disandini kula niku pantes. Oh, pantes. Nggih. Enak ya, Met, ya. Eh? Aku mari gede ndek kok, Met. Nah, aku nu asline iso ae lah diatur. Oh, kita aku kan jejer kita gak pantes ta? Gak. Iki ra ngadeg. Aku nak bubuk pas. Gak, omong aku geladak. Umpama nek miring lho maksudnya. Mbak Jovinka, Nggih. seandainya dunia ini eneke lanang ming komet karo aku, mesti sing mbok pilih sapa ayo? Mesti bunuh diri we. Loh, Apa? Lah ora enek pilihan apik kok. Aduh kok ngene-ngene, ah mati ae. Kok bunuh diri enek pilihan iki. Ayo salam-salam sapa-sapa buat warga Nggih. Jepang. Nggih. Margo Ngaturaken wilujeng dalu bapak-bapak, ibu-ibu, Mbah Kong, Mbah Uti, Nggih, Mbah Mas Sepuh. Mbak, sedaya mawon ingkang sami rawuh sami lenggah dhateng mriki. Nggih. Monggo badhe ngaturke napa? Lho, Napa? Ngaturke napa Nggih, pamundutan? minangkani pamundutan ingkang Nah. derek. Nah, niku. Sudah ada permintaan kapilut sesideman Kidir Sumilir ninggal katresnan matur suwun. Anu mawon. Napa? Matur suwun. Ayo ndang ngomong matur suwun. Mboten. Napa? Anu kula niku apa dangu mboten panggih jenengan nak jenengan nak mundak pripun ngoten to, Om? Bagus, Jenengan bagus. lho rumaos kula pas kula panggih Pertama, jenengan teng nggih, mriku pertama, wau. iya. Nggih, mboten kalih niki to. Akar aku. Ah. Pas ketemu melok sapa dalang sapa? Aku endi sing selo to, Nduk, dadi. Oh, jenengan berarti di sing selo. Oh. Ya, kok sok mancing kala mangsa ngono. iki. Iki pancen ya saiki awake dhewe iki teman saudara ya, Met. Oh, ya. begitu. Berarti Gak, Jon. Ya kekancan. Ah, yo ora aku golek sing murah kok. Masa, Met? Layan aku mak 750. Engko tak undang. Ngaturin apa? Mbak Yovinka? Nggih ninggal katresnan mawon. Wow. Ninggal katresnan. Nggih. Subuh kalian pamundutan ingkang wonten seratan mriku nggih. Nggih. Mbak Jang. Ken rada anu dibarengke karo Mbak. Sinten? Napa niku Mbak Titis. Oh, Mbak Titis. Ya. Nggih. Wayu neh Met, Met yo Met. Wah, ning nyuwun pangapunten lho niki ora iso nyura wedok. Lho, nggih to? Takoni. Takoni. Oh, nggih, monggo enggak. Nah, aduh. Ah, takoni coba. Ah. Wedok yang regedhong ning jaba kita ayu kabeh modele. Takoni, Mang takoni. Wilujeng dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Kang Mas. Met, Met. Sehat nggih? Nggih, sehat alhamdulillah. Heeh, kowe ae, Tru. Aku entek loro ngene-ngene iki. Mbak, pripun kabaripun? Sae Mas Lendro. Pancen kupingmu ki bosok ya, Bosok. Met. Iso no. Panjenengan paring asma sinten, Mbak Yu? Kula Titis. Titis ngono lho, Met. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Padas Ngawi. Oh, nggih matur nuwun Pak Tris. Mbok takoki apik anggere tak takon terus. Sakmenika sampun kagungan garwa napa tasih sekolah, Mbak Titis? Tasih sekolah Mas Lendro. Oh, sekolah. Sampun dangu ndereke panjenenganipun Abah Alek. Kula putrane Abah Alek. Oh, Mas putrane Lendro. Abah Alek. Putrane. Nggih, Mas. Walah ya memper. Kok memper? Ya putrane kono iki ya padha ae. Iki pengkhianat. Saya gayeng, saya dalu nggih, Mbak Cang. Nggih. Wah, nggih. Ya ilek dalange sik apa ki? Oh, mangan neh, Met. Anjih. Nggih, nggih. Nggih, Mas Kemet. Nggih. Nggih, wekdalipun pancen piyayi mrika mriki menika remenanipun klasik. Alhamdulillah, nggih. Nggih, dipetakne orgen mboten Mas Bambang. Ah, mboten sah. Wah, nggih kula Niki mawon pun. Fleksibel mawon. Enten nggih alhamdulillah mboten enten biasa kula. Biasa. Nggih. Ah nggih. Wingi malah diringi traktor ya, Met. Traktor kopi. Nggih.